dilungkas mulih bola. Iki mang manggah maton iki mang dinani mang. Oh, saku ka. Tak patune kabeh ben wadang gitu. Engko gawanan iku mak iki lho. Rokok, tas, arit karo kletikan bola. Iki kletikane wis mengene iki lho. Kacang karo alen-alen wis. Men kuramban ngene iki. Biasane ngono kae. Dhuwur kae to. Ono kae dhuwur kae. Ning kono kae. Kaya ngono lho. Ketok resik ya lho. Ha, kaya ngono lho dalan. Ning desa ngene iki lho apa enenge ae digarap. Aku siki tak resiki parine ngene iki lho. Jan lho apik kaya ngene lho. Pariku. Jan sas iki. Kae kubuke mang ning kono kae. Kubuke lho. Iki teko kono kae. Lah iki nek ku tunggalan. Kubuke ning kono kae. Kubuk lho. Ini iki lho. Wes mulai ya iki. Mungke aku lho. Iki mang ora digawani apa jenenge? Ora digawani anu. Ora digoni tambak bola aku mang. Iso. Yes. Kayak mulai bola. Bar iki langsung